Wedi, rasa nyangkem, meneng. Iya. Nek nganti dadi perang piye? Hah? Nek dadi perang piye? Lah tandangan. Waduh. Ora usah melu-melu ora apa-apa. Malam ini tanpa Petruk Bagong jalan. Waduh. Ya wis bareng ngono kok glelengmu ora jamak-jamak. Saiki ngene bae. Tinimbang niku padu ning dalan, utawa padu ning negara iki, kowe saiki bali. Bali nang ndi? Lho, Ning omahmu. bali kok karo bapakmu. Bali kok karo bapakmu. Bapakmu kan ngurungke lembahun tayangan. Bapakmu kan ngilu karo cengele. Kon ngilu karo gicoke. Semar kuwi mung gedipal. Bapakmu ki mung kere. Bapakmu ki ora duwe. Kok arep bangun tayangan iki bapakmu ki gablek apa? Bapakmu ki duwe apa, Bagong? Kondo, kon gagas karo kanane. Cecak nguntal cagak, jebol kayu wulan. Utung etung lintang, tangan kelakone jepawur kowe. Bong. Bong. Le sadar le. Le. Sinuwun mandura dadak ngrasani bapak. Pingenane ana wong nglirik bapak kowe dipecel ndase karo bapak. Le Gong. Sabar Gong. Gong ora malang trek ngono kuwi, Gong. Gong iki nang negara le, sabar kok ndak klewikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Udus kowe. Tekene ra tekan, Gong. Iya aku sing ora seneng. Aku nesu saking nesune nganti ternyoh. Nganti ternyoh. Edan. Wong semene iki ora niteni karo labuhane bapak. Wong semene iki ora niteni karo labuhane Semar. Semar sikir dinggo sirah-sirah dinggo sikil, momong Pandhawa, momong Darawati, momong Mandura. Ning bareng wis do mukti, do lali karo sing momong unek-unekke Semar wong sakeng, wong ora duwe. Semar ki wong goblok. Ngapa iki? Sakit kesune. Raden Amsa pecah dening Prabu Baladewa. Dipun langkai dening rayinira Raden Tempaka. Kekalih maju sareng Walya Jati, Jati Walya. Yes.
Koko Prabu kula aturi kendel. Hamsa lan Dembaka menika bebasan nyawa siji raga loro Koko Prabu. Ingkang saged mejahi tan sanes namung Dimas Werkudara. Carane kepiye? Menika kedah dipun dukumba Koko Prabu. Ya wis, yen mangkono aku manut wae Kyai Kresna. Dimas Werkudara? Wah, yo mangkat. Dembaka dipun dukumba kayan Raden Werkudara. Sirna Margalayu. Sinayang manggelung ninturaken Cakradira Koko Prabu rubeda wonten ing negari Ngamarta menika sampun wonten dalan padhangipun anggenipun Yayi Darma Aji ngawontenaken sesaji ingkang aran sesaji Rajasaya inggih menika kedah dipun tumbali sirah Narendra cacah setunggal inggih menika kedah Jara Sanda Narendra ing Gribaja. Mila saking menika Koko Prabu kula suwun supados njagi katentremaning negari Ngamarta menika. Kula Dimas Werkudara lan ugi Dimas Janaka badhe lumaram wonten ing negari Gribaja. Sak perlu njangkepi wontenipun tumbal sesaji Rajasaya. Yo, yen mangkono sing pretno ngati-ati Kyai Kresna Andum Basuki.
sak mangke keparenga paduka Kanjeng Koko Prabu saranta sawetawis krana Pandhawa menika mboten namung kula piyambak namung klebet Werkudara Janaka miwah kembar menika ugi peranganipun Pandhawa mila keparenga kula badhe tetarosan langkung yen kalan kadang-kadang kula para Pandhawa Koko Prabu Werkudara nggih ora usah dadak nganggo lidah sinambung penemune Dimas kepiye yen pancen Pandhawa tadi sarana waliyane Brojing Ndrawati Werkudara Sagu najan dijawi munggah gunung Tegur Segara aku ora bakal wegah Koko Prabu nadan tengrahipun Janaka semanten ugi paribasan kedah manjing tumangan kula mboten badhe selak Koko Prabu nadan kula semanten ugi kadawan menapa kemawon kula badhe nderek Koko Prabu nadan paribasan kadawan mlampahing tebih beto barang ngawrat kula mboten badhe sowo Koko Prabu paduka midhanget piyambak kesaganipun para kadang ing mekaten daya-daya ngaturi paring dawuh menggah menapa ing kedah katindakaken punta sak kadang mboten badhe selak yayi sangetan dadosaken suka marwata suka sing manahipun ing Raka Indrawati mugi andhatosna ing kawuningan bilih atur kula ingkang sekawit Pandhawa ingkang suka sabiyantu putripun ing Raka Indrawati mboten sanes sejawi namung wanter sabaning jawet ing sampun tampi negari Indrawati saged waluya nirmala temah jati jati temah mulya menawi negari Indrawati tinumbalan pustaka jamus nyang jimat kelima sada yayi ratone ratu tama pati-pati limo pranaya katya srangarja panakore becik-becik parantene tanpa di kali asing kala bentuk malah bangkit mangkinan putra rupita kang reribeti nalika semanten midhanget sabdanipun ingkang Raka Indrawati nata ing Amarta Prabu Darma Kusuma ndadosaken legeting driya datan musik nganti kaya Tugu Sinukarta ya kaya Pratima Kencana nglenggahi kanyo pinangga wardu kanyo dalem ganten wardu jarwa ngaca menawa drung abang durung manding sasaring Prawa kasaru geger jaba pihak ngarsa tak kaping 8 kesebar namo apa to kang dadi dalunane ora macan sorang ke Gajah Mada Sukawantilan kejawi namung utusan sing Karang Adempel atmajanipun Lurah Semar Lurah Petruk Semar Lurah Bagong ing wantun minggah Datuloyo pihak kang samya sumewa manggon ing kula kawula kanca pihak ana daya minggir dalan
tata trap silanira Macamakan astanira astanira kalih pisan panandika magawe pranta yen ngandika magawe pranta Koko Prabu dening ngantos paripurna anggen kula nampi sabda pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu menika kadidene sawanipun Panakawan Petruk Koko Prabu Ndarawati jagat wasanipun Bathara Wayapura jagat lha iki nadan dipun menapak-menapakno Petruk menika tasih Panakawan Garing Amarta mila Petruk sowan mbok menawi wonten wigatos tumipun ngatimbal menapa wigatosipun Petruk sowan Yayi Prabu Ngamarta, Koko Prabu kasinggihan mekaten mugi kasih cak anggen jeneng ndika lenggah. Yayi Prabu sampun boten kirang prayogi. Panakawan Petruk padha warja sapraptanira, Panakawan Petruk kanthong bolong. Nuwun amit pasang kaliman tabi tinebene kula dene dumawing tawang tuwang jinuwun. Tinepatno ing kula manu. Menawi kirang ing tata krami kula nyuwun pangapunten, wilujeng miring sambikala sowan kula tebih saking Rubida. Namung kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk sandhap padha paduka Gusti kula Sanata ing Ngamarta Prabu Darma Kusuma. Iya Panakawan Petruk ndak tampa. Ora liwat pangestuku tampanana kula punika jimat paripe dayan ing kasantosan. Karo sapa? Kali adik kula Bagong. Gong, ora ngawur lho li omongan. Iki ning negara utawa ning kraton. Aku wis tuwa dadak tok weling terus. Wis ngerti empan papane. Ya syukur. Panakawan Bagong padha warja sapraptanira Panakawan tansah pinayunganing kawidadan ing sambikala sawanipun ingkang abdipun Bagong ngersanipun Sinipun Prabu Darma Kusuma kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk sandhap padha paduka Gusti kula ingkang Sinipun Prabu Puntadewa. Iya Bagong ndak tampa pangestuku tampanana kula pun tinggal jimat paripe dayanana ing kasantosan sinuwun. Panakawan Petruk padha warja pangestunipun Ndara Tresna wilujeng bekti kula kunjuk. Iya Petruk ndak tampa. Ora liwat pangestuku tampanana menika kula punika jimat paripun dayanana ing kasantosan. Panakawan Bagong padha warja pangestunipun Ndara Tresna wilujeng bekti kula kunjuk sinuwun. Iya Bagong ndak tampa. Pangestuku tampanana nun inggih sanget anggen kawula ndadosaken jimat paripe. Petruk kanung kula padha warja sapratamu. Sinuwun mandura wilujeng bekti kula kunjuk nggih. Ya Petruk ndak tampa. Ora liwat pangestuku tampanana nun inggih sanget anggen kawula ndadosaken jimat paripe. Panakawan Bagong padha warja sapratamu. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk nggih sinuwun. Ya tak tampa. Pangestuku tampanana. Nun inggih sanget anggen kawula ndadosaken jimat paripe. Biasane kowe karo Sinuwun Mandura iki gelut sik. Iki kok ora. Ya ora kabeh ngono terus nganggo diselani. Lah iya. Petruk, nun slamet kamu. Wilujeng bekti kula kunjuk. Ya Petruk tak tampa. Bagong padha warja sapratamu. Ndara Werkudara wilujeng bekti kula kantur nggih, Den. Ya, tak tampa. Kowe nek tata caramu, unggah-ungguh tata kramamu kaya ngono kuwi, ora mantra-mantra wujuding Bagong. Nanging tak sawang kaya ngene. Paribasan nadyan ala nanging katon bagus. Oh, ngece itu. Oh, ngece piye? Oh, kenal kaya ngene kok disawang katon bagus iki nyawang sedotan es apa piye? Ya kowe iki dialem kaya mergo tata kramamu sing kaya ngono kuwi, dialem wong iki. Mula ketok ta, Gong. Ndara Werkudara ngalem bono karo kowe. Nadyan ala rupane nek tata kramane ganep unggah-ungguhe ya kecekel, kuwi wong padha ngurmati. Wis. Wis sandangane ora mingsla, lecek, ora nganggo tata krama, njaluki rokok. Wah. Kuwi jenengane wong ora bakal diajeni wis tenan ndi-ndi iki. Aku arep saiki arep mulai ngono kuwi kok, Tru. Ngono kuwi piye? Arep mulai njaluki udut. Lho. Ora diajeni yo. Malah aku kena diajeni malah kisruh pikir aku. Lah iya, wis kebaca dadi wong bebas. Panakawan Petruk padha warja sapratamu. Wilujeng den bekti kula nggih, Ndara. Ya tak tampa. Panakawan Bagong padha warja sapratamu.
Pangestunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjung nggih, Den. Iya ya Bagong tak tampa pangestu tampan ana. Panakawan Petra wonten dawuh sinipun. Ana wigati apa dene jeneng kira sowan ana ngarsaning ingsun yen to pancen duwe wigati. Mono gage matu marang panjenengan ingsun Panakawan. Apa saka karepmu dhewe apa dinuta dening bapakmu Semar? Ha nika ngaten. Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, namung kula menika dapur dipun utus dening Bapak Semar. Bapakmu Semar utusan nglawan sira, nggih. Sababe apa kok utusan nglawan atmajane? Nuwun sewu. Sampun wonten setunggal candra nika bapak nika kaya wong masuk angin. Ning mboten lara, kaya wong pikirane kebak. Ning jare bapak niku nuwun sewu sing dipikir niku ya apa? Iya. Mbegok enten ngajeng omah. Mboten purun napa-napa ming meneng mawon. Nek bengi ya ora gelem mlebu omah. Ming temul sarung tetep begogok teng ngarep griyane bapak. Monggo-monggo pendak dicaosi unjukan mboten diunjuk, caosi daharan mboten dipun dahar. Iya Panakawan, nggih. Lah kahanan ing konten kaya ngomong niku ndadekake kuwatir kula gareng kali Bagong. Tumuli kula sowan kersanipun bapak. Pak jane eneng apa to, Pak? Nek bapakku duwe kepinginan, bapakku duwe kekarepan, mbok ngendika karo anak-anak. Mergo anak-anak iki rumangsane mbiyen isih cilik dikula mentah karo bapak, mula saiki gandeng anak-anake wedo mentas, kuwi duwe kewajiban ngomong karo wong tuwa. Nuruti apa kekarepaning wong tuwa. Barang kula matur kaya ngoten niku bapak niku terus gelem dehem. Terus gelem ngendika. Ngendikane bapakmu kepiye? Ngene le, jane aku ki meneng bae iki ora kok mikir kahananku dhewe ora. Aku duwe penjaluk apa-apa, duwe pengen apa-apa ku ya ora. Wong nyatane aku ki ya wis tuwa. Arep ngopo to wong tuwa kuwi? Ning ngerti yo, bapakmu ki duwe kewajiban dadi pamomong tumraping para pundhenmu Pandhawa. Bapakmu ki tukang ngomong pundhenmu Pandhawa. Negara Ngamarta kuwi biyen negara sing kondang kawenang-menang. Negara ingkang kondang panjang kunjung pasir mikir loh jinawi gemahri pakarta tata raharja. Ning pirang-pirang tahun niki kok negara Ngamarta iki ora kaya adat sabene. Negara Ngamarta iki wis beda kaya biyen. Papan-papan sing maune tentrem, papan-papan sing maune guyub rukun, saiki sawangen. Ngendi-endi dalan padha bendak sirah, ngendi-endi padha kejegan, ngendi-endi padha gelut ming perkara bab sing sepele. Mongko papan-papan panembah ora padha diparani, sing dipatrani papan-papan maksiat. Tak anggap yen to kawula sak negara Ngamarta kuwi wis padha krisis moral. Krisis moral, nggih. Kuwi apa Petruk? Oh iya lali aku. Biasane aku ngomong karo piyai-piyai terpelajar. Lah iki nalindra, mongko nalindra wayang, ya krisis moral ora ngerti. Krisis kemanusiaan. Kuwi apa? Manusiane krisis. Iya. Piye lho jelaske, Gong? Kono terserah. Wis pokoke kawula negari Ngamarta niki sakniki lagi ora iso didandani. Nggugu karepe dhewe, ngudel bingung numbuk bentus. Apa sing dilakoni dianggep bener. Mongko ora gagas bener kuwi enten pirang-pirang bener sejak benere dhewe, bener ing bebrayan lan bener sejati. Cobi wonten pundi-pundi papan negari Ngamarta menika mung perkara bab ingkang sepele wekasan dadi gawe. Mung perkara bab sing maune iso dirembuk sarana berdamen, nyatane dadi regejekan dadi peperangan. Niku negari Ngamarta. Lah, Ngamarta sing kaya ngene iki nek ora tak dandani, Truk, iki negara kuwi bakal remuk bubuk dadi rempong. Mula aku diniat bangun kayangan. Lah kula kaget. Kenapa kaget? Lah nggih to. Wong bapak niku wong sekeng wong ora duwe, bapak niku wong melarat, bapak niku mung nuwun sewu gedibal. Kok arep bangun kayangan niku terus probiyane saking pundi? Sadurunge kula matur ngersane bapak, bapak wis paring dawuh. Sik, kowe aja kaget. Aku bangun kayangan iku ora kok bangun papan sing magrong-magrong, papan sing dumadi saka jamrut hergeni, saka mas mutiara ora. Bangun kayangan ki ming saloka utawa salokaning tembung. Tegese negara Ngamarta ki arep tak bangun kayangan. Kayangan ki papan sing kebak kanikmatan, kebak karukunan, ora ana rasa diya-dinya, ora ana ora rasa sing ora kepenak, anane ming sarwa kepenak. Mula aku pengen negara Ngamarta iki kawulane uripe mbane ana ing kayangan. Ngoten niku. Iya, Petruk. Nggih. Lah terus kersamu piye, Pak? Kula matur ngoten, terus Bapak ngendika. Ning aku njaluk kowe karo Bagong tak kongkon ing negara Ngamarta. Mergo sing dadi makutaning bangsa Ngamarta kuwi Sinuwun Prabu Darmakusuma sak kadang-kadian Pandhawa 5 cacahe. Mula aku nyuwun Pandhawa 5 cacahe rawuh ning Karang Kadempel, sinambimu di pustaka Jamus miyang jimat kelima sada. Mergane apa? Pandhawa tak jak nyaketi gumregahing para kawula. Pandhawa tak jak nyaketi gumerguting para kawula nggone padha bangun negara. Mergo apa, Tru? Kawula ora butuh diwenehi brana picis. Kawula ora butuh diwenehi bondo donya. Ning kawula iki butuh dicedhaki rasane dening pengarepe. Dicedhaki atine, dikaruhke rasane dening pengarepe. Nek pengarep-pengarep kaya para Pandhawa niku remen ngaruhke kahananing para kawula, kawula niku bakal percaya kaliyan para Pandhawa, wekasan gumregut gumregah bangun negara, negari Ngamarta mujudake negari ing adil makmur warata tias bagya mulya. Dados sowan kula mriki menika namung badhe mboyo punden kula Pandhawa gangsal cacahipun pados rawuh wonten ing Karang Kadempel,
Sinambi mundi pustaka jamus miang jimat kelima sada. Cekap semanten atur kula mbok menawi wonten klenta-klentuning atur nyuwun gunging samudra pangaksami. Cekap semanten akhire ngatur kula wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya Petruk nggih. Wis. Gong. Kok kaya ora aktif to? Mengko dhewe tengkas. Apa wong kok kon aktif? Ampun sae rung tuku kok aktif. Maksudnya kowe kuwi lho ora kok HP-mu ya ora, HP duwe pertama ndelelenge ra jamak-jamak. Sapa-sapa difoto, sapa-sapa dijak selfie. Marah dadi. Ha iya. Mingkari ngenteni dawuh Sinuwun Prabu Darmakusuma. Heeh. Mingkari ngenteni dawuh Sinuwun Prabu Tresna renggah eneng karang kadempel apa ora? Petruk dalem. Pandhawa ku ora ming ngaku ijen. Oh nggih. Nanging 5 cacahe. Werkudara, Janaka kelawan kembar. Oh mestinipun ngaten. Aku tak taring karo adi-adiku dhisik ya Petruk. Kula semanggaken Sinuwun, malah langkung prayogi. Werkudara, oh. Iya Dimas Mitra penemuning si Adi. Ora sambat tak ngaku mbok tarik. Apa sing dari kekayuane Semar kuwi luhur. Ayo, mangkat merono bareng Pandhawa 5 nundi pustaka jamus lima sada. Petruk, nun. Pomongo karo bapakmu. Yen pancen butuhke Prabeya, yen pancen butuhke dana, aja metu saka bapakmu ning metu saka Ndadipati. Kurasen aku ora bakal lol. Petruk kandhara bapakmu nggone bangun kayangan yen perlu Prabeya saka Janaka Madukara ya ora bakal kurang. Petruk kantong bolong kandha karo bapakmu. Yen Ndadipati Madukara isih kurang, mengko kasatriyanku digadekke dhisik ya ora apa-apa. Kanggo kecukupaning bapakmu Petruk. Alhamdulillah. Gong, poin, Gong. Lumayan. Aku arep daftarke dadi bendahara. Lho. Bendaharane sapa? Bendaharane Semar. Oh, ngono ya. Lah Semar nyekel duit grusah-grusuh kowe. Nek aku sing nyekel wis ora bakal teriak sasi terus. Samangane rasa sok aneh-aneh. Ora bakal tersalurkan ning nggon pembangunan kayangan, malah mung remuk ora karu-karuan. Nggih, matur sembah nuwun Sinuwun. Malah samangke dhewe-dhewe ditermangke monggo kula dherekaken tinggal budal. Wonten ing Karang Kadempel, Sinuwun Prabu Darmakusuma. Kono kawan Petruk wonten dawuh. Satemene bingung penggali ingsun, sebabipun sadurunge kowe prapta iki mau kok Prabu uga kepareng rawuh. Uga mbutuhake pustaka jamus miang jimat kelima sada. Oh, ngaten. Iya. Kangge napa? Kanggo tumbal wadaling negara Ndarawati awit negara Ndarawati ketaman pegebluk. Lho. Ndarawati ketaman pegebluk. Iya, kono kawan Petruk. Mula sing gedhe pangapuramu aku durung bisa mutusi. Krana Koko Prabu isih kepareng lenggah ning Praja Ngamarta uga ngantu-antu kelawan apa kang dadi aturku munggo babakan pustaka jamus miang jimat kelima sada Petruk. Oh, wis. Gong, nol besar. Iya maksudnya? Awak dhewe bali kukut iki. Kok kukut? Lesuwan mrene kalah dhisik karo Sinuwun Prabu Ndarawati. Sebabe Sinuwun Prabu Ndarawati ya mbutuhke pustaka jamus kelima sada. Lho. Ha kanggo ngapa? Ndarawati ke Taman Pegebluk. Ndarawati ke Taman Pegebluk? Heeh. Terus isane Waluya Nirmala Temah Jati, Jawu Temah Mulya, nek Ndarawati ditumbali pustaka jamus miang jimat kelima sada. Monggo le rawuh dhisik Sinuwun Ndarawati timbali awake dhewe. Ngamarta ki peraturane iki antri kok, Kok. Sing dhisik ya didhisikke, sing keri ya dikerekke. Mula karo aku ora bakal iso ngukup. Wis kalah star karo Sinuwun Ndarawati. Yo le mulih yo. Sik. Kok sik piye? Kowe terus piye kowe? Aku ora iso matur apa-apa, wis entek pikiranku. Sinuwun Prabu Darmakusuma paring dakwah Petruk, kowe kalah dhisik karo Sinuwun Prabu Ndarawati. Uga mbutuhke pustaka jamus kelima sada. Mula sing gedhe pangapuramu ya Petruk modar, wis ora iso piye-piye. Mulih seneni bapak. Kowe duwe ide ora, Gong? Hah? Kowe duwe ide ora? Duwe ning ideku ki kok kisra. Piye wani ra? Kaya aja iki ning ratone. Ah nek kowe ora wani ya mulih. Nek kowe wani aku tak maju pindah. Lek mutengok kono, kowe nang mburi kene aku tak matur. Ning kira-kira engko piye? Kedadiane piye? Ya kita iki kedadiane geger. Wong aku ki wong ngawur soalé truk. Ning ngawurku landasane siji lho. Apa? Bener mung kuwi tok. Nek landasanku ora bener aku wegah kon gegeran ki mau. Nek landasanku bener, wah lah mbok bumi walik watu tak lakoni. Ya coba saiki kowe maju kene, aku tak gendine mburi. Heeh. Ngene. Ya, wah. Ngati-ati lho, wis tenang wae, wis tak pikir apa kae. Kowe pokoke ngaso tengok kono. Heeh. Midhangetke pidatoku. Oh iya. Ora kaya kowe terus jak-tredok ning ngrampungi karya. Yono kawan Bagong arep matur apa? Namung dados wakilipun Petruk kok Sinuwun. Iya. Lajeng nyuwun pirsa. Sinuwun Ndarawati napa mriki wau ajeng napa?
iya ngambil pustaka Jamus Klimasada kagem dinggo tumbal negara Ndarawati sebabnya Ndarawati kenging napa kena pagebluk stop cekap semanten mawon kula tak mangsuli nggih iya Bagong Wangsurana siji panjenengan percaya Ndarawati ketaman pagebluk mesine percaya Koko Prabu kuwi kadangku sepuh arepa kadang tuwa iki nuwun sewu iso lho ngapusi dasarmu apa kok kowe wan matur kaya mengkono ngaten dasar kula mang penggalih bener apa ora pegebluk utawi winastan welaking Jawata menika adalah wah kok aja nganggo adalah barang ayo aku sok anu ya nun sewu nggih basa kula campur-campur sing penting cetha ditampa iya ora apa-apa nika mujudaken paukumanipun para dewa ingkang tumanduk dhateng titahipun paukumanipun Gusti ingkang diparingke titahe apa ta sebabe kok ketaman pegebluk merga wewengkon kono menungsane wis ora iso didandani kon manembah ya ora gelem kon tumindak apik ya ora gelem anane mung tumindak ala anane mung tumindak jahat niku Gusti mesti paring hukuman kagem wewengkon mriku saengga wewengkon mriku dipun sebat ketaman pegebluk iya bener nggih terus saniki sampeyan kula aturi menggalih jagat niki negara pundi sing ratune jahat Prabu Dasamuka nika arepa ampuh dikaya ngapa ning ludes keles tanpa sisa mungsuh Prabu Ramawijaya niku tegese Prabu Ramawijaya niku dadi utusane ngadil menehi hukuman kagem Prabu Dasamuka sak wadya balane sak rakyate iya Ngastina niku sing dadi ratu Prabu Duryudana niku ratu jahat Kurawa niku angkara murka niku ora ketaman pegebluk ayem-ayem mawon tentrem-tentrem mawon terus niku panjenengan penggalih Ndarawati apa bedane karo Ngastina bedane apa Bagong weh lha iki piye to iki kok takon terus aku asline cerdas ming sok gaya ta terus oh iya bedane Ndarawati karo Ngastina nek Ngastina niku ratune jahat sing kudune entuk pagebluk nek Ndarawati niku ratune ratu sing dititisi dewa teng jagat menika sing ngagem asma Sri Bathara menika ming loro siji Sri Bathara Bagong mantel jasmu Sri Bathara Ramawijaya angka loro Sri Bathara Kresna ta niku ratu sing ketitisan Sang Hyang Bathara Wisnu lah sapa ta Wisnu Wisnu niku dewa ingkang tukang nentremke jagat dewa sing kewajiban memayu ayuning jagat niku Bathara Wisnu nah pertanyaannya ini orang ngene iki ra jelas ya terus ayo ora apa-apa Ngastina sing dadi ratu-ratu jahat ora ketaman pegebluk kok Ndarawati sing dititisi Sang Hyang Bathara Wisnu kok negarane ketaman pegebluk niku perlu dicek dulu sampun ngantos sampean kelintu saklajengipun Pustaka Jamus Klimasada niku panggesanganipun para Pandhawa Pustaka Jamus Klimasada menika panguripane para Pandhawa ora kok Pandhawa tok ning rakyat Ngamarta niku ya padha gumantung karo Pustaka Jamus Klimasada Pustaka Jamus Klimasada ajeng diparingke Sinu Prabu Ndarawati mung dienggo tumbal mongko dienggo tumbal niku apik-apike mung dipendhem nek dipendhem niku ora iso bali nek ra iso bali Pandhawa kelangan Pustaka Jamus Klimasada nek Pandhawa kelangan Pustaka Jamus Klimasada wong sing ora seneng karo para Pandhawa arep gawe kampitunaning Pandhawa angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring nggih mboten iya Bagong nah mulai dipenggalih ampun grusah-grusu terus saniki Semar niku mbutuhke Pustaka Jamus Klimasada bareng kalian para Pandhawa berarti Pandhawa mboten pisah kalian Pustaka Jamus Klimasada omongan sing tirik-tirik kula omongke menika garis bawahi benang merahipun inggih menika Ratu Ndarawati nun sewu sing ratu ketitisan dewa kok negarane ketaman pegebluk niku menimbulkan sawijining sesawenge no. sabar aku karo Indonesia apa Jawa wayang kok Indonesia mujudaken nuwaken satunggiling pitakonan apa bener Ndarawati ketaman pegebluk angka loro sing perlu dipun garis ngandhapi garis ngandhapi garis bawah iki nek basa Jawa garis ngandhapi oh iya sing perlu dipun garis ngandhapi nuwun sewu lho nuwun sewu niki mboten ngarani ya nek niki Kresna tenan nek dudu wis kebacut maringke Pustaka Jamus Klimasada wis kebacut maringake pustaka percaya karo Sri Prabu Ndarawati jebule dudu Kresna tenan lah panjal maning mungsuh sing kepengin gawe kampitunaning para Pandhawa Pandhawa ora ngerti Pustaka Jamus Klimasada ilang Pandhawa ora ndek kekuatan lah wong sing ora seneng karo Pandhawa arep gawe kampitunaning Pandhawa angel mijet wae ngranti ayo piye
piye kok meneng wae? Lho, iki karo ratu kok jope kok meneng wae ora. Pripun? Cocok mboten omongan kula. Kula niku waton gelem ngomong, gelem matur, ning kula anggere duwe waton. Nek ora duwe waton ya kula ora bakal gelem matur, ngoten. Nek niki panjalmaning mungsuh, pustaka wis kebaca digawa, lek arep goleki nendi, lek arep ngelarah nendi. Ah, ngrekoso. Ngrekoso. Wis. Kurawa krungu, Pandhawa kelangan pustaka Jamus Kimasada. Kurawa tumindak elek, Pandhawa kesia-sia. Kasangsaning Pandhawa ngembet kawula sak negara Ngamarta. Kawula uripe wis ora tentrem, digawe bubrah merga sampeyan nuwun sewu kirang lantip panggraitane, kirang cetha paningale, nyawang dhateng sinten kemawon sinuwun. Terus maning jajaran sekertaning bawana iblis lanake, Bagong. Bagong. Kono terus rampungi. Lho kok rampungi piye to kowe iki? Kowe iku sing ngomong oke-oke kok rampungi. Nesu ae wonge. Ha nesu kowe ngelokke ngawur. Kowe ngarani Sundrawati barang palsu ya anggap apa? Wis kono tandangi. Kowe piye? Lho aku ora ngomong apa-apa kok. Wegah aku nek tok duwe ngono kowe. Cah jiwe ora. Oke, kamu duduk situ. Iya. Pak wangsulane. Ngono nek kok gelut kowe ya, Tru? Wus. Nek gelut kok aku ora. Aku cilik ya kalah musuh iki. Cilik ae arep nek gelem menang ya iso menang. Bagong. Ono kawan Bagong. Wonten dawuh, mboten saseru-seru. Kula dereng budhek kok. Aku ngerti nek durung budhek. Ning nggonku bengok sore iki mergo aku nesu karo kowe. Wah, lah ngerti kula. Wong pasuryane abrit kaya ngoten. Kowe muni piye? Kowe muni piye? Kowe muni piye kowe mbaleni rembugku? Waduh, lali wong mboten kula catet kok ya. Masa wong ngomong kon baleni saka awal ya wis ra kelingan mbok pinter kaya ngapa iki? Wis ora kelingan. So sampean kula jeneng peso sampean kok getak-getak niku wonten apa? Enten apa? Masalah ya apa? Yen ora karo kowe mau keri dhewe muni yen kowe ngarani Yai Prabu Ndrawati iki panjalmaning mungsuh. Yai Prabu Ndrawati iki panjalmaning mungsuh. Iki bakal rembug pustaka Jamus Nang Kimasada. Ya ora? Ayo muni yo. Muni yo iya apa ora? Heeh. Heeh, pripun? Anggep apa? Anggep apa kowe ngarani Yai Prabu Ndrawati iki panjalmaning mungsuh? Anggep apa kowe ora ngilo karo derajatmu kowe iki men batur. Kok ngarani Yai Prabu Ndrawati iki panjalmaning mungsuh? Sik ta. Nuwun sewu kula arep takon sing jejuluk Prabu Kresnanya sinten? Yai Prabu Ndrawati. Sing tak arani palsu Yai Prabu Ndrawati. Sing tak arani kowe ora duka kok sampean wong liya nesu-nesu iki ngapa? Ngapa kula tak takon? Yai Prabu Ndrawati ki adhiku. Kuwi kadangku Taruna, wis ngerti. Terus karep sampean piye? Aku ora trimo. Kang trimane Baladewa. Kowe kudu nampa hukuman. Lho, ora luput kok dihukum. Cangkemmu sing luput. Iki pancen cangkem elek kok iku. Gong kowe iki pola gawemu iki marai nesu lho kowe. Kowe mbok ora konyol kaya ngono kuwi. Truk cangkeme. Patuhnya lho. Nang sekolahan kok omongane saru. Konyol. Oh. Tak kira lambene Bagong ora. Terus nek sampean ajeng duka sampean ajeng napa? Aku ora nrimake. Kowe bali, kowe minggat. Kowe aja pisan-pisan ngayunake pustaka Jamus Nang Kimasada. Nuwun sewu sinuwun. Sampean ya daya, kula ya daya. Sesama daya niku dilarang mendahului. Sesama daya niku dilarang unek-unek kaya sampean ya mengentuk wedang segelas, kula ya mengentuk wedang segelas. Lah kok sampean nesu-nesu sak pinake dhewe niku nuwun sewu. Kula salah napa? Kula kleru napa? Sing kula nekke Sunan Prabu Ndrawati sampean dadi murka kaya ngoten. Murka wae. Mergo kowe wani kurang ajar kaya Prabu Ndrawati. Mergo kowe wani kurang ajar kaya Prabu Ndrawati. Iblis kowe kere kok. Cangkemmu diangkat jauh ya betes wong Bapak Tegalan. Ndrewi kaya grojokan. Kowe wani ngesmani Prabu Ndrawati kanggo apa? Kowe ora ngilo karo dicokmu, kowe iki mung batur, kowe mung ponokawan, kowe iki mung kere. Wis ngerti. Yen biyen aku kere terus arep ngopo? Lho, malah ora basa. Sampeyan suwe iso mangkelke kok. Ora basa karo sampeyan aku ora kualat wong tuwa Bagong bangane Baladewa. Lho, nek ngono kowe wani karo Baladewa, mboten ajeng wani. Lah kowe wani sekecap padha sekecap. Kowe wani wangsulan karo Baladewa padha karo kowe wani karo Baladewa. Mboten sinuwun, tiyang agung kula mboten wantun kalian panjenengan. Nek panjenengan niku menekke kula kaya ngoten niku kesabarane menungsa niku wonten watese. Sing jeneng kula gawe duwe wates kok kesabarane menungsa ora duwe wates. Ngoten. Kula niku wonten watese, nek kula wis entek kesabaran kula nggih nuwun pangapunten nek pancen kula wani kalih panjenengan. Nek kula wani karo kowe wani recep. Ayo, aja deplok ning isor. Nek wani karo Baladewa, ungalno dadamu. Piye, Tru? Sakarepmu. Iki piye iki kok aja sakarepmu. Nek geger tandangi wong loro ya, emoh. Oh, telek. Ora sembodo karo le mangkat mau ana apa-apa tanggung wong loro, ana apa-apa tak tanggung dhewe. Ana minggat mulai ana. Cah jireh ora.
Sampeyan muni pripun? Nek pancen wani karo aku ayo ngadeg cecek padha karo aku. Oke, mengadeg kok angel, Mas. Anggepe kaya kula wedi karo sampeyan. Wah, bagus, bagus. Weh, ngece nek iki. Wis ngerti Bagong rupane kaya nek dunake bagus. Kowe wani padha sekecap karo Baladewa. Wani malang krek ngarepe Baladewa. Tegese kowe wani karo Baladewa. Mestine wis tak waneni wong sampeyan yo ngeyel kok. Sampeyan niku kok kaya sak penake dhewe karo wong cilik kok sak gebyau ya sak penake dhewe. Oh alah, dumek kula ming kawula cilik dunake wong kere, wong gedibal, wong melarat. Mbok sadar sih nuwun. Mekutha sandangan sing apik sing mangagem niku sok nek ngadep sing gawe urip niku ora kanggo. Di mata Tuhan kita itu sama-sama manusia. Neng mergo sampean kebenuan derajat pangkat neng donya niki dibedake antaraning piyayi karo kere. Neng nek piyayi nek ora iso nglungguhke karo kere nek wedi rasa nyangkem meneng. Iya. Nek nganti dadi perang piye? Hah? Nek dadi perang piye? Lah tandangan. Waduh. Ora usah melu-melu ora apa-apa. Malam ini tanpa Petruk Bagong jalan. Waduh. Ya, wis bareng ngono kok glelengmu ora jamak-jamak. Saiki ngene bae. Tinimbang niku padu ning dalan utawa padu ning negara iki, kowe saiki bali. Bali nang ndi? Lho, ning omahmu. Bali kok karo bapakmu. Bali kok karo bapakmu. Bapakmu kan murungkel mbaung tayangan. Bapakmu kan ngilo karo cengele. Kon ngilo karo gicoke. Semar ki mung gedibal. Bapakmu ki mung kere. Bapakmu ki ora duwe. Kok arep bangun tayangan iki bapakmu ki gablek apa? Bapakmu ki duwe apa, Bagong? Kondo, kon gagas karo kanane, cecak nguntal cagak, jebol kayu wulan, utung entung lintang, tangan kelakone jemawur ki. Bang, bang, le sadar le. Sinuwun mandura dadak ngrasani bapak. Pingenane ana wong ngelirik bapak wis dipecel ndase karo bapak. Le Gong. Sabar, Gong. Gong ora malang trek ngono kuwi, Gong. Gong iki nang negara le, sabar kok ndak klewikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Udus kowe. Tekene ra tekan, Gong. Iya aku sing ora seneng. Aku nesu saking nesune nganti ternyuh. Nganti ternyuh. Edan. Wong semene iki ora niteni karo labuhane bapak. Wong semene iki ora niteni karo labuhane Semar. Semar sikil dienggo sirah-sirah dienggo sikil, momong Pandhawa, momong Darawati, momong Mandura. Ning bareng wis do mukti, do lali karo sing momong unek-unekke Semar wong sakeng, wong ora duwe. Semar ki wong goblok. Ngapa iki? Sakeng kesune. Kok sarunge dikebut-kebutke barang. Ben, aku ki kaya arep nesu ning nesuku caraku piye, Tru? Wis bayangno, mangkel tenan aku. Baladewa, menungsa ora tatanan. Lho, Bagong, ae nang ae. Nek wis nyenggol bapak iki wis beda perkarane. Nek aku tok nyewe ora masalah. Nek gandeng kowe wis ngece karo bapak. Sedungo bathuk senyari bumi. Nadana wong sedungo jembaring bathuk. Nadana wong sanyari jembaring bumi. Tatotai pecating nyawa blabaring ludi. Lho, kowe lah malah menteleng matane. Matamu iki. Wong kuwi ratu ben ra urusan. Lho kowe wani karo Baladewa sing tak wedeni apamu? Ora minggat. Ayo, saiki tak gawe sayembara perang. Tak gawe sayembara perang. Sapa sing cilik gedene saka kadetene Baladewa menang boyong. Pustaka Jamus Jimat Limasada. Iya mau. Iya mau. Sapa sing cilik gedene saka kadetene Baladewa menang boyong pustaka Jamus Limasada. Lho. Nantang aku kowe. Yo, oke. Nanti papane wong Bantayuda. Kowe iso nglangkai bathange Petruk dawanen pustaka Jamus Limasada. Halo. Kok tadi bacangku? Kok mati urung ya ora apa-apa. Ora apa-apa. Nek nantang ki nglangkai bathange dhewe ora bathange wong liya. Ku jenenge mateke wong liya ora. Ana muni piye? Nek iso nglangkai bathange Petruk, ame salah kata. Maksudku bathange Bagong as kowe iki senengane nyemelangi ora. Nanti pamane wong neter kadedan. Nanti wong neter kadedan. Omonganmu iki Nendi papane wong neter kadedan metu Jawa, ora metu Jawa greten kono legane ati kowe. Yo. Iku dalirene to, Kang? Ana aku si Baladewa kok pira uwen. Melayu banter aku ngerangkul cagak terus balik. Dhek bablas. Serempelane ya.
Kene iki cagake ngendi? Saka guru kae. Oh, aduake ora. Wong iki nek ndelok wayang iki kene karo jalan, karo mbayangke ngono lho. Mesti seneng. Tak gawe ngene iki men penonton iki bayangane keadaane ning dalam keraton. Mlayu bareng terus aku ngrangkul cagak terus balik ngene cilik-cilik to. Aku iso mbayangke aku. Piye? Apik to? Heeh. Nek ora iso mbayangke ya berarti urung jenenge apa jenenge durung apa tenanan lho ndelok wayang. Heeh. Terus ki piye? Wis ana tandang ngono. Lho. Sing nantang kowe kok, sing nantang aku sing ngopiok kowe. Wah. Aku lino dolanan ning omah seneng. Bagong, wonten dawuh yen pancen niat bakal nandingi Koko Prabu kena ngapa kok bali meneh marang Praja Ngamarta. Namo badhe nyuwun pangestu sinuwun Prabu Darmakusuma awit menika badhe wonten peperangan ingkang ageng. Inggih menika sinebut perang Bratayuda. Bratayuda. Nek Pandhawa ngendina rak Bratayuda. Nek aku karo Prabu Dewa Bratayuda. Iya Bagong sing hati-hati. Kula ajeng madheg Senopati. Iya. Kalungi kembang ora. Madheg Senopati. Kalungi kembang ora diwur-wuri kembang ora. Tono wae. Diwur-wuri kembang. Kayak wong modar. Ayo mbok menawa aleman bareng. Kono lho. Kowe nang Jawa lho. Lah ya bareng aku nang Jawa aku ya nang Jawa. Ka aku nek aku nang teman Jawa aku mau. Nggih ngoten nggih sinuwun pamit sing hati-hati aja kaya bocah cilik. Nang pamit sinuwun. Yo. Kakangmu nesu ya lho. Iya sok. Aman nesu mboten? Ora. Tau nek nek palsu ngoten? Ora. Berarti palsu tenan. Ora. Ora. Mebruk-mebruk tak culuk matamu kowe. Nang mamen wis ndara jane kok. Iya sing hati-hati Bagong. Aja sakit ndara jane kok. Nang mamen ndara Werkudara. Oh, duwu lho. Ndara Werkudara nyen pamit. Yo sing hati-hati. Ndara terus dewa nyen pamit. Iya, sing hati-hati Bagong. Iya Bagong sing hati-hati. Sayang aku pulang dulu ya, sayang. Nggih. Sing atos-atos ta Mas. Iya. Ora aku sik. Kowe kok nyeluk Adi Ngamarta sayang iki. Apamu e? Mantan. Kula sa boten gubuk asmara niku kali niki. Wong edan. Parang nyuwun pamit sinuwun sing ati-ati aja kaya bocah cilik Ponokawan Petruk. Surtiti ngati-ati duga-duga digawa. Ngelingono lamun Koko Prabu Mandura kuwi isih bendaramu. Mangke badhe kula pitan. Kepareng kula nyuwun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Sinayeng manggulung mintonaken dewi kramanira kang mikiraning astaning asta wonten dawuh Koko Prabu gandeng sakmangke Koko Prabu badhe ayon kaliyan Petrukan nang bolong Sumawana Bagong mugi wonten sukalelaning penggalih kula ing badhe ngemutaken dhateng Koko Prabu Mandura sampun ngantos nurut mubal kanapsanipun mekasan sakmangke dados pasukan kan Ponokawan Koko Prabu mugi-mugi sakmangke Koko Prabu Mandura saged kersa andhar menawi sampun paduka dawuhaken Koko Prabu